Bu menika. Mikir kon nganti kenes awake sakmono gedene. Ngeles kok lemu. Kocok guyaku kan. Loro lho, Pak. Cek kene iki. Pak. Duwite mbok delene iki. Kuliah, Pak. Kuliah. Ojo mbok delene iki. Kuliah, Pak. Duwite mbok delene iki. Ojo kamu Bu mesakne. Ibu lho gawe jilbab. Aku kon congkokan. Lah kok sarungan ora sok. Rumah kamu. Ojo ngono, Pak. Aku ora ati, Pak. Aku ora ati. Mbok kon mondok. Neng jopo. Kaya ngono kuwi. Mbok. Wilujeng dalu Mas Klidik. Nggih wilujeng dalu Mas Nggih, Mito. Pak. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Barokallah, barokallah. La kaula wala quwata illa billah. Matur sembah nuwun Mas Minto. Nggih. Wondene dalu menika saged sowan dalem agung beliau Bapak Haji Imam Syafi'i. Insyaallah dalu menika anggenipun lenggahaken panjenengan ngawontenaken tasyukuran ridho lan hidayah barokahipun lumeber dumateng sedaya warga masyarakat dalu menika. Allahumma. Amin. Nggih. Niki mboten kaya-kaya bengi niki Mas. Pripun? Masya Allah jan tenan. Pak Syafi'i niku leh ngenak-ngenake kula panjenengan ora kaya dalu niki. Nggih. Wis kula ngrika nggih langsung nika nggih sekolahan TK niku. Sekolahan TK niki Pak. Pripun? Masya Allah jebule fasilitasnya ora umum. Kamar mandi. Nggih saking lomone kamar mandi mon mboten duwe Saiki lek lawang wis kamar mandine apik Mas Jok Kluthuk kon ngomong piye? Pripun? Biasanya lek kamar mandine iki ndak tersedia dengan baik kan Loh. kok ora nek sing lampune mati. Mboten niki sae Pak Iman Lah, niku iya. sae. Demi bermasyarakat yang baik, mula kamar mandine dipun kasih ruangan khusus. Khusus. Tanpa pintu. Hah? Tanpa pintu dadi sinten-sinten saged nika. Sing pundi sing nek pintune mujane pintune ngono lho. Lho, kula teng mburi omah kok dadi teng latare wong. Mboten dadi teng latare Nah, wong. niki mau jenengan rawuh mriki Nggih. sowan mriki saking dalem napa saking pundi Mas? Saking Yogya, Pak. Oh saking Yogya. Nggih 5 hari wonten Yogya lajeng mikir dalu lanjut mulih. Mangke riyen kok 5 haji teng Yogya niki teng mbok enom apa? Mbok nom sinten? Lho. Jenenganipun provokator. Mengko gek duwe bojoan teng mriku melih ngoten. Bojo niku insyaallah kula tetep siji. Heeh. Ya siji Ponorogo, siji Tulungagung, siji Kediri, siji. Dadi ngoten lho Pak diratani Lah ngoten. iya, seniman iki lumrah. Lah napa to? Wong sing penting nyambut gawe kok dadak Ah, rebut iya, bojo. iya. Jenengan asli. Mula aja sok maido karo liyan, ndak malah ketularan. Kono maido terus tapi tidak Mboten niki pancen sing kula contoh Mas kula niki. Ah iya. Niki gen tatanan keluarga sae Pak. Ha-ha. Kula dalu niki kula mboten ajeng tutur-tutur putranipun Pak Haji Imam Syafi'i mboten. Kersanipun menika. Nah, Pengalamipun kokeh niki timbang kula, Pak. gak oke sampean. Lho. Kok Kono sik pisan kono pindho ping 3 kok. telu maklek iki ya. Lah pira? Wong kene lagi siji kok telu piye to kok. Lah sing ngomong loro ke sapa? Kuwi pas lali. Ngono lho. Aduh. Ora ngerti Ah, kok iya. jenengan. Jelaske Mas Kluthuk coba jelaske. Niki Mas kula pun nganti panjenengan getak. Soale bocah niki gampang panas. Ngoten lho. Panas kon gimbal es ngono. Awake gampang panas. Soale niki titisane bae ngoten lho. Ayo. Omong ora mi guyang-guyu tok. Piye to? Yo sabar to. Mikir dicedhakke. Nah, ngono. Ora lho, Cuk. Uro-uro kok kowe dadak ngetokke lapat sing ora kepenak. Ayo. Arep ngomong apa? Loh, tuturana mantene. Nuturi apa? Keluarga kowe murat marit kok nuturi gedeng aja niki. Ora kok murat marit. Kyai sepuh sing rawuh bengi iki karena ora kok tegese rawuh mirsani mboten. Iya. Ning ya juga urun doa restu. Nah, Alhamdulillah ing dalem menika ting daleme Pak Klopo, mugi-mugi sedaya Kowe ora angger jebles contongmu lho. Wong daleme Pak Imam Syafi'i Pak Klopo iki, julane apa? Pak Bathok. Jerone apa? Klopo iki. Lah iya. Iya nih Pak Bathok Pak ora Bathok. Pak. Nah, ngono. Pak Bathok, Pak. Haji. Pak Bathok, Pak Haji. Alhamdulillah ing dalu menika syukuran mujuke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing dalu menika ndhawuhke putra lan putrine menika ujare Pak Bathok, Pak Haji Syafi'i. Alhamdulillah. Pak Haji Syafi'i menika alhamdulillah siji syukuran mujudke syukur putrane jedaupan, sing siji syukuran mujudke putrane sak menika dipun angkat dados PNS Pak Minto. ya. Betul lho. Pak Minto. Betul. Dikukuhkan sebagai anggota Dewan Pendidikan Kabupaten Kediri. Kediri. Si putrane. Oh iya no. Oh,
Mbak Putri itu sudah menjadi Dewan Pendidikan. Ono king Kabupaten Kediri. Mulane syukuran. Syukuran apapun bentuknya yen wis diweni kanikmatan karo sing kuwasa, ya wajibnya seperti ini. Ning sing Syukur. rapas siji Mas iki. Pak Haji Bathok sing rapas siji. Napa? Lah sing disyukuri iki telu kok syukuran barengke ngene ora rugi. Loh. Kok mboten rugi to, Pak? Mboten rugi. Rumangsane ping 3 terus ping 3 ngoten. Sing rugi awake dhewe. Pak Minto. Pak Haji Bathok menika nyelengi nglumpukne. Iya. Wis paribasane nglumpukne iki wis pirang taun. Angen-angene alhamdulillah dalu menika saged kalaksanan. Kudune wujude jenenge awake dhewe iki sebagai seniman seniwati bersyukur ora terus nggih mongso ndak ping 3. Loh, lek umpama ping 3 apa awakmu ndak gelem? Loh, ya gelem to Pak Minto. Lah gelem ya to. patut disyukuri to. Ya aku melu no nyambut teko Rambojak melu. Iya. Dadi Pak Haji Bathok menika nun saya Pak Minto. Piye? Alhamdulillah Pak Haji Bathok menika kula pun kepanggih piyantune Godi Dhuwur Putih. Gedi Dur Putih sapa to? Pak Haji Bathok. Kok piyaine ya sak Mas Minto ngono kuwi kok. Mau Kok gede dhuwur sapa? Pak Haji Bathok, Pak Pak Haji Bathok ki piyaine ya sak Mas Minto ngeten niku. Pak Haji Safi mana? Ha nggih. Kok gede dhuwur putih sapa? Wonge ireng kaya ngono kok iso. Menengo to, ditanggapi dilem lho. Mbok ya sing wis jujur wae ngono. Iya. Ngono. Dadi syukuran penting. Iya. Dadi bengi iki kan mujudke syukur kita, Nggih Mas. Pak Ya. Minto. Wis pokoke alhamdulillah menika syukurane Pak Haji Bathok menika kula ora gumun. Syukuran lah kowe kudune ya syukuran. Aku dengi bar syukuran. Hmm. Alhamdulillah anakku saiki ning Polsek Kandat. Oh diangkat polisi rono. Nyopet kecekel dengi dadi Wong nyopet kecekele mbok nggih syukuran ki ya ngopo kok sing iso. anak barep tapi anak nomor 2 sing wedok. Alhamdulillah. Sing wedok. Nggih. Alhamdulillah saiki wis aku yo dengi syukuran. Amin. Saiki wis dadi pegawai bank. Masya Allah. Ning Bagian Bank Mas. BRI Pusat Wih ning lho. Surabaya. Bagian pengawas. Bagian asok benulan ki alhamdulillah. Kuwi jenenge nasabah mekar kok iso. Wong nasabah kok mbok unggul-unggul nih. Wong kok senengane kok gugah kremi mati. Lah iya. Berarti kulo sing Loh, ora no, wancine rendeng tanggapan arang-arang kok ngomongke nasabah bank. Sing penting niku utang, Pak. Napa melih bar iki poso gitu. Heeh. Awak dhewe iki bar iki poso ada sebagai seniman seniwati, iki to alhamdulillah iki iso tanggapan. Nggih. Iki lho ulang ngarep tanggal 18 19 iki bar iki poso. Sak ulan iki seniman seniwati prei, Pak. Loh, Merongos kabeh. lah berarti ora duwe kreativitas sama. Mulane kula duwe rumus Pak Minto. Heeh. Piye carane ben poso iki seniman seniwati ora bakal kekurangan secara ekonomi. Nah ngono lho. Dicontone iki sinden-sinden contohnya. Dikasih resep. Tak resep. Ngono. Kula niku lek poso Pak Minto, Heeh. penghasilan saya itu justru malah ngono lho. Iki sedina ki 2,5 juta. Masya Allah. Poso kuwi Poso kuwi aku. omsetmu 2,5 juta. jualan apa kuwi? Loh, aku sore ya jam 3 sore kae. Nggih. Budal aku. Teng pundi? Ngubeng golek takjil, Loh. ngubeng. Eh. Pokoke sing takjil tak gowo, tak gowo. Engko lek jam 5 sore tak dep ning ngarep omahku. Loh, mbok dum-dumke. Tak dol. Weh, jenenge keranjingan ngene kuwi. iki. Ngene iki kowe ora golek pahala malah nambah-nambah dosa kowe. Lho, sing- Kudune ya malah weh-weh. Weh-weh apa kene iki ndek apa-apa, weh-weh gendeng jane iki. Kudune malah sedekah. Wong sedekah ora saya lempoh, ning san saya bakoh. Wong sedayoh kok sedayoh. Wong sedekah niku ora Iki asine ganteng tapi Ora saya luka. saya kebak. Nah, kuwi dirungokke. Iki, Pak. Dadi wong ki aja sok duwe iman. Kowe nek duwe iman besok Gusti Allah meni rezeki kowe ya iman. Iman. Mula Pak Haji Imam Sapi iki ora iman ngono lho. Mula insyaallah lumintu rezekinipun Mas. Nah, kuwi. Ngono dicontoh to. Angger petuk wong sedekah ngono lho. Sedekah ki mari apa to? Ngangkat derajatmu besok. Ngono. Oh, Ngerti? Loh, kejaba ngangkat derajat wong sedekah ki mujudke tulak balak Nah, adoh sangka ngono. penyakit. Ngono lho. Dadi kowe sedekah, sing sedekah sapa ki? Bojoku, bojoku. Sampeyan ra sedekah? Gak. Wah, berarti niki Mas. Sing sehat mung bojone. Berarti sok catetane sing kuwasa. Nek sing sedekah bojomu, sing nampa nikmat wahyune bojomu. Nggih. Sing nampa nikmat wahyune bojomu. Bojoku berarti apa Rabi karo Wahyu? Loh. Kok rabi karo wahyu piye to? Lah le Wahyu iki Loh. Sing sedekah sapa to? bojoku jane budek ya jane iki. Lah. Lah sing sedekah bojomu berarti sing tok wahyu bojomu. Lah berarti kowe ndongakne bojoku Rabi karo Wahyu kowe. Kowe adikku lho, tak diatok dasmu lho ya. Maksudnya ki wahyu kuwi besok sing entuk apa ya nek ngarani?
Nugroho. Nah, Masih Wahyu. lho. Kok masih Wahyu piye to ki? Nugroho. Anu jan anu Mas, jan merdeka. Tegese iki sing wong sregep sedekah, Nah. kuwi mah pertama bakal kewahyon. Nah. Cut entuk nugroho. Nah, nek Nugroho ora ngerti liyane Nugroho napa Mas? Ngerti ra liyane? Napa? Teko kae apa liyane? Apa hubung-hubungne aku? Nugroho ora ngerti. Apa? Wahyu ora ngerti. Ha. Paling hidayah. Nah, Mbake kuwi. lho, Mbake Wahyu karo Nugroho. Hidayah. bocah ki nek pekok nemen to ki. Kowe ki mbaya sing cerdas sithik lho. Ndelekke dalang sing cerdas, syukuran putrane Pak Haji Imam Syafi'i diangkat dengan pemikiran yang cerdas. Hidayah, Wahyu, Nugroho kuwi padha karo pulung. Wis. Wo alah palike wis. Pulung. Palike kowe iki jan pikir piye to? Ora ngono, Mas Teki ora ngono. Ya kenyeh-kenyeh ora. Sik Mas. Aja dipaidungsake. Pripun? Pancen lek tanggapan arang-arang ki kecerdasane ki ilang. Lho, Pancen aku ngono ki ya. layakno ndasmu dirubung laler terus. Lah wong kowe dijak omongan nangil, yai sakmene iki cerdas kabeh lho. Senajan to sepuh-sepuh ngene iki, nyenengke. Lho. Delok wayang iki ora kok men delok wayang tok. Sing digoleki Mas Sepuh iki piye? Ngene iki penyemangat hidup ngene iki. Nah, Ora ngerti kowe. Penyemangat hidup gundulmu. Piye? Iki ngono perjuangan hidup. Lah kok iso? Nek tak berjuang ora hidup dek. Lah wis sepuh kok mulane Ngomongi. didelok Bapak Haji Imam Syafi'i iki Nggih, yaine kepiye? Blobo. Nah, Blobo. Nyatane syukurane anake manten, syukurane anake dadi pejabat. Nah. Nanggap wayang iki sing ora bakal lali sing darani pendidikan sing darani jabatan ora lali marang kabudayan Indonesia. sing tak karepe ngono kuwi. Bener. Mula sesuai kalih asmanipun. Bapak Haji Imam Syafi'i. Heeh. Imam wis ngarani pemimpin atau presiden rumah tangga. Syafi'i 3 suku kata. Saki tegese apa? Sah kuwi tegese wis sah nek dadi wong tuwa ngangkat derajat anake. Mulane dipinterke kabeh. Pi. Safi itu fitrah. Sik to. Fitrah kuwi resik. Resik kuwi suci. Dadi wong tuwa sok nek wis saya tuwa nek iso saya resik. Mula titelitasnya Bapak Haji Imam Syafi'i. Itu ikhlas. Wong tuwa ki ra duwe pamrih. Ning dindingkon wong tuwa kuwi mesti ikhlas. Wong tuwa ngopeni anak 5 ning anak 5 urung mesti nek iso ngopeni wong tuwa Siji. Lho, Iki lho. istimewane ning kono ki wong tuwa ki. kuwi. Dadi sing diutus Gusti Allah wabil khusus ki ya malaikate anak ki ya wong tuwa kuwi. Ngono lho. Ngerti ra? Kowe mudeng ra? Deng, Pak. Nah, piye? Napa? Lho. Wong tuwa siji Iso- iso ngopeni anak 5. Lima. Ning anak 5 rong karuan bisa ngopeni wong Anak- tuwa siji. Lha kuwi lho. Ya. Delon, wong tua le sabar. Sik cilik mau ngompol ganti popok ya sabar jam 1 bengi tangi. Nggih to? Anake luwe jam 1 bengi sabar sik gelem dulang. Ha iya. Lho duwe wong tua. Terkadang ngono pake ngelak ya sik dimiki. Lho. Ya omong. Ting aku. Kok dimiki piye to? Lah sampean ki paling lha niki mboten iso, Pak. Wong bapake mati mon ditinggal delok campur Ora sari. mudeng kok kuwi pancen ya ora mudeng kok. Kon mudeng piye? Lah wong nyekari kliru to, Pak. Nyekar tenggene sarian niku ora iso bekti, Pak. Kadung nangis niku mbok iso ditangisi senes bapak. Lah. Niki lak ngeten, kok Pak. ketok men lek ora tau jarah kubur ning wong tuane. Niki enten maisan. Heeh. Niki nggih maisan. Kecape niki lak sing omahe Blitar kula nyusul ngrika. Heeh. Jam 12 bengi niki nyekar bapak. Kula ngetut nika mburi. Lah kok Roro niku nangis gugu. Aduh, Pak. Sepurane sing oke ya, Pak. Aku arep klitik ora iso nyambangi sarepmu, Pak. Lah kok no kula niku kaget Mas Mito. Heeh. Lah kok sing ditangisi kluthuk ki senes bapak ngono. Lah sapa? Lah kok teng maesane tulisane Yayu ngono. Oh. Kula sadok to niki. Hei, bapak ning mburi iki lah ngono. Sing pekoki kowe kuwi. Ngopo? Pak yang kerja beras bengi. Kuwi ngono karaoke karo Yayu ning kene iki lho. Iya, elek ngene iki to. Malah Pak. ndengi live TikTok barang niki. Mula ya kene ya nurun iki ya mergo pake sing kaya ngono kuwi. Boten guyon. Kowe lak wis tak omongi to, Guyon, Mas. Pak. Boten. Wong derajat pangkat kuwi sampiran. Iya. Mergo wong urip mung mampir. Hampir ngombe dadi. Nah, ngono lho. Nah,
Nggih mboten Mas. Nggih. Wayang ki wayahe sembayang ringgit disaring lan diangkit. Diangkit. Dijiwit krasa lara. Aja diwit liyane. Nek ra kepengin dilokke, Aja ngelokne liyane. mergo awake dhewe menungso. Menungso iki menus-menus gak kena dosa. Wong urip mung mampir. Ngombe tadi. Ngono lho lah. Ngono lak jelas ki to Mas. Tuturi Andayani. andayani jerbasuki. Mawa beyo. Wah kuwi aja sok alok bakale melok. Mergo wong urip mung mampir. Mampir ngombe tadi. Nah ngono lho. Nah, gamelan kuwi gawe Amaling amaling liyan liyan. Pak Minto. Tong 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 masjide sik kotong deng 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 masjide sik Sik sedeng. sedeng. Nek wis tong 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 kurang seru, aja ditinggal turu. Nah. Mergo wong urip mung mampir. Pelempoken. Boban nombeni gedeng. Angel kok Ah, bisa iya. omong angel. Mula ngene iki lho Mas, kula bersyukur. Sing penting Ya ya. awake dhewe bengi iki didhawuhi menghibur. Menghibur. Piye carane menghibur Nah. ben iso mengedukasikan penonton. Iya iya iya. Mula digolekke kae Coba. ibu Muthaharam kae. Wah, lagi malah ora iso bedakne iki ndi pager karo ndi. Kon dipager ndi sinden mangsamu. Dadi tetembangan. Lho ngene ben kepenak kok iso. Diawiti saka presiden sing endi? Sing Loh. sing gedhe iki. Nah, iki ana pundutan Mas diwaca dhisik. Napa? Geng dalu Pak Dalang kula Mbah Darno Tulungrejo kandhat nyuwun gending sesideman matur sembah nuwun. Peh dan Engko sing dilacani sing Bismillahirrahmanirrahim. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Geng dalu. Pak Minto kula nyuwun lagon kacu kuning kalian Rondo Banyuwangi. Menika Anu ngapunten Pak. Pak Surani Manggis. Pak Surani Manggis nyuwun pangapunten gending Rondo Banyuwangi dene saged dipun pinangkani Pak. lah ngopo? Rodone slabine sik slabi. Wah iki gendeng pamundutan kok rumangsamu. Sabi. Jajal bet kene bet. Ya. Mas, anu Mas, santaan Mas. Tuk Ya. tuk ben ngadeg jajal. Kaya ngapa? Ya, ngadeg kok, Nduk. Hop, tuk. Atas ono. Hei. Rene. Suwa Mas. Aduh. Tuk gendeng. Wah, iki Mas. gudi lincah. Kowe iki tuh dikodrakne kaya ngono kok iso. Lah ya ning awake sehat. Sing cilik-cilik iki lho. Kowe iki nyapet Nggih. kok ya mendadak milih sing gedhi ngopo? Sing gedhi Ayo. kuwi angel biak-biakane. Heeh. Sing cilik-cilik iki lho penak dan diluk ngono pethuk ngono lho. Aku meng wis ya, Mas. Bubumu gudi men. Pupu ndasmu Ki kuwi. lengan. Kuwi lengen kok pupu ora. Kok iso? Ngajeni. Coba jajal kowe umpama awakmu dadi anake iki jajal iki mbokmu jajal. Sik to piye to? Kae jajal anakmu Oh, ibaratnya. iki anakku. Iya anakmu mbok kon kuliah kaya ndek Mbak Putri. Oh, Iya. nggih. Ben sukses iki kepiye prosesnya kepiye ngono jajal. Oh, nggih. Anakmu tuturono kae. Le, samane sekolah kok panggah bolos ae to, Le. Sik to, mosok tuwek anake karo mboke. Tok maneh ngono lho, Mas. Tak omong ngene to. Bocah saiki ora iso didelok saka rupa, ora iso didelok saka umur. Iya. Sakala umure enom raine tuwa. Tuwek. Sakala raine tuwa umure enom. Ya, mosok ra iku tuwek, Mas. Lho, sing tuwek iki raiku iki lho. Aku apa iki? Sampean anake. Izin ya, Pak. Anu ludrukan. Oh iya ya, tung tak tok ngono jajal Mas. Ngono. Laras-laras. Anakku meng nang ndi ya marane? Oh, alah tuk mendino mek dolan mendem. Mbok sekolah ngono to, Le. Panggah ora mendem yo medok. Wong kok jan. Gek sing ditiru ki lho sapa? Lah nggih, ditiru ki lho sapa? Ya apa sampean ku grundel dhewe ya apa? Saiki ndok ndi anakmu ndok ndi? Garo mau mbah nang ndi kae, Mang? Lho, sampean iku minangka dadi ibuke. Lah apa gak iso nuturi anak situ? Gak kena dituturi. Lah ya apa sampean didik iku? Arek iku mbok. Biyen metengmu itu nyidam apa? Oh, bapake akeh iku, arek iku. Wah, bapake akeh. Oh, layakno anakmu jenenge Bram. Gawene Brame rame lho biyen. Iya, mbah kuwi. Gak, saiki anakmu ndok ndi? Anakmu ndok ndi? Parane rono mau. Ayo diceluk. Dipanggil. Le!
ngajeni bapak. Nggih, Pak. Arek saiki unggah-unggah gak duwe. Nggih, Pak. Tata krama gak duwe. Nggih, Pak. Unyuk-unyuk totok kono totok kene. Toto gendadan. Apa lah arek? Kok niku unyuk-unyuk kok kono ya Allah. Neh, Mas. Kon gak ngerti unggah-ungguh tata krama subasita sopan santun adat ketimuran. Arek saiki ditata rek. Gak yayan ngono iku. Totok kono totok kene. Toto gendadan. Aku malah gila ya. Oh, sik. Penak lho, Mas. Kono. Lah kok mboke diusuk-usukne. Ah, kon niku ya apa rek? Ayo, totok kono, sungkem ambek ibumu. Apunten. Ya apa niku? Wis joge tutuk getak dong. Ding aku. Yo alah. Ger, Ngono. kon niku dok endi? Kuliah mah. Ibu ki lho goleki toto kono, toto kene. Oh, tutuk getak dong gak jotosne. Ora. Rasa nggih blangkon to nang ngono lho ben ketok enom Kuliah mah. Kuliah. Nggih, Mah. Heeh, muga-muga iso sukses kaya Mbak Putri ya. Ya, Mah. Urane pancen aku ki ning ndi kuliah. Aku ki sembarang Nah, Oh, ngene kaya lah. anak kuliah ngono ya, Mas. Anak kuliah napa malah kaya bang plecik ngono ya. Oh. Kayak mancing, Mas. ya, Pak. Boy, rene. Eh, Boy, kok jenenge kirek. Loh. Jenengmu Boy Ireng. Dagelan Medion. Ayo rene. Kon niku ya apa rek? Gak mesakno ibumu ta? Ya, Pak. Ibumu direwangi kerjaan karo bengi, bengi karo awan. Oh, Golekno duit ning kanggo ngragati awakmu. Saiki ayah entuk kabar kon saiki gak tau mulih. Ndok ndi kon? Kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah. Ayo. Ibumu teko. Kuliah kula, Bu. Tenan kuliah. Nggih. Wingi kuwi dosenmu kuwi goleki. Kon iku ndok endi? Kula kuliah, Bu. Kon Gak gak percaya. WA-ne ayah. Entuk chat saka dosenmu. Kon gak mlebu sekolah, malah kon ngentekno dhuwit jurusan ya. Betul, Pak. Kon aja ngapusi. Lambe gunane dingge omong sing apik, Nggih, Pak. Dingge ngomong sing temen. Nggih. Aja ngapusi wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wis rekoso. Sik kok gawe rekoso. Kurang apa aku dadi bapakmu? Urane, Pak, pancen kula anu Ajining diri saka latile, Nggih. ajining raga saka busino. Nggih, kula. Kon gak iso jaga wong tuwa. Nggih. Sok dadi apa kon, lara, Pak, lara, Pak. Sawangen ibumu Nah, nggih, Ibu menika mikir kon nganti kenes awake sakmono gedene. ngelesok lemu. Kok aja guyu-guyu kon. Lara lho, Pak. Cek ngene iki. Pak. Duwite mbok delene iki. Kuliah, Pak. Kuliah, Aja mbok delene iki. kuliah Pak. Duwite mbok delene iki. Aja ngapus. Aja ngapusi. Mbok aja. Kuliah, Kok Pak. ngene iki. Mbok apa? Bapak apa? Aja kaya ngono. Anu, ganti aku izin anu Pak minta. Heeh. Aku tak dadi bapake kula. Ya apa iki? Kowe anake kowe. Lah kok pengen dadi pake? Anak tutuk ning biasa kowe. Aku dadi bapake aku. Anu nyilih sing tak tos. Pak Bomu. Kula bapake kula. Wis kene. Kene. Ayo. Dung. Yalah. Kok ngene mento nasibku. Mbak. Yudi sing teko, Mbak. Ya layut. Oh, Layut. Bapakmu layut. apa, Mbak? Bapakmu bendino kuwi ngomong medok. Astagfirullahaladzim. Mbokmu ki ndak tau diuli layut. Astagfirullahaladzim. Alah, sepuna lho. Aku wis Simbok. suwi ora dipangkringi layut. Layut. Mbak, astagfirullahaladzim. Tak kira bapak mbiyen ngongkon aku mondok, akhlakul karimahe bapak ya apik. Alah, Saiki aku bapak- kirang
bapakmu ki. Insyaallah, Mbok sabar, Mbok sabar. Sabar, Mbok sabar. Wit, Ceritane ganti. kowe lek omong ora tau dipangkring iki usul ning aku. Yo, Aja nelongso, Mbok. iya le. Wong mulya kuwi mesti diwiwiti saka rekoso. Iya, Isane bener. mulya mergo rekoso. Wong sing Iya. gelem rekoso mesti bakale mulya. Nah, Amin. Simbok saiki dilara-lara. Heeh. Aja simbok sing ngadepi. Aku sing ngadepi, Mbok. Iya, adep ana le. Bapak kudu tak wehi kultum sing paling apik. Iya, ceramah ana Nek bapak. bapak nganti gak tak wehi kultum, ndak tak tausiai. Engko Iya. tak tahlilane, Mbok. Aja. Aja sik. Bapak ndi, Mbok? Ning kono mau nguli Yuli. Ganti nih. Wah, ngene iki, Mbok. Ngene iki. Sacane bapak ngene iki, Mbok. Iya, Masyaallah. kaya ngono kuwi. Masyaallah. Yen aku nyawang bapak ngene iki, Mbok. Isin aku mbiyen mondok, Mbok. Aku ya isin. Tak kira bapak kuwi iso ngandani anake, iso kanggo contoh anake. Wawahan ora ceblado saka wite, Kulo nafsi dae kotul maut, wong sing kedunungan napas besok bakal kajemput maut, bakal mati. Kalungan sarung ra gawe songkok iki, Kalungan sarung tak gawe songkok isi iki, Masa bapak si kampleng ngene. Anake kon mondok, bapake malah jiki, Yo, Loh, sampe gak ngerti, Pak. kowe anakku lho. Sampeyan biyen ngomong, "Le, Mosok pake mbok kampleng ngene. Dereng, Malah kaya kirek. sampeyan biyen mondokne aku Heeh. entuk pirasat apa, Pak? Aku pengen minta anak kok, Le. Saiki aku mbok kon mandakne. Mbok kon mondokne. Saiki wis mondok. Pondokne, Pak. Apa? Kok malah guyon sampeyan? Aja yayan, Pak. Ibu mesakne. Ibu lho gawe jilbab. Aku kon congkokan. Lah kok sarungan ora songkok. Rumah kamu. Aja ngono, Pak. Aku ora ati, Pak. Aku ora ati. Mbok kon mondok. Kene ijol ya. Piye ta ki? Ijol. Napa neh? Aku tak dadi mboke. Dadi apa? Lha lha aku sapa? Barang. Eh? Sakarmu. Kowe ada di germo karepmu apa? Ya, nesu ya. Aku dadi mboke, aku dadi mboke. ora oleh marah lho. Alah, gel lu kampleng ya, Pak. Hah? Di kampleng aku. Dadi mboke kono dadi mboke. Mboke aku. Dadi mboke karepmu ngono. Loh, kowe rono sik. Sambat ning kono lho kok iso. Sambat sik ning kono kok iso. Ngono, jajali. Sambat sik. Nah, kowe sarung lak kenek to. Awune kaya masuk iki. Ngono kuwi lho didelok. Jan. Malah kaya bakul warung kopi semampir kae lho. Wis Jan. Walah anakku suwi kok ora mule-mule. Suarane sing terakhir kok gedhi. Cilik wae kok mule. Suwi ra ketemu anak-anakku ning ngendi to anakku iki anak. Awakmu cara tenan, gawe iki terus klambimu dasteran, semi terus mbok jaketi lepis kaya busri. Wis persis. Mesti gundulmu. Ayo. Neng Tito anak-anakku loro-loro ning lanang wedok neng Tito ya kok ora mule. Ayo Dek. Ya, Pak. Ya apa, Pak? Iso gak iso dina iki ibu ayo digawa ning bali desa. Loh. Lah ngapa, Pak? Sampeyan gak krungu kondang ibu ta? Enggak. Bapak lagi mati 3 dina wis ditinggal demenan ambek wong liya. Loh, tenanan no? Loh iki ngene, loh ngono. Kok loh iki ngene? Oh, kleru. Ha iku lak ya mak piyok ngono lak ya. Susah. Iya, kleru, Mas. Ayo. Loh, kaya ngono kuwi. Iya, Jebule Ibu. sampean wong wedok, ayo ibumu kandhanono. Oh, Jadi jebule bumane muce Mas. kaya ngono kuwi. Kaya ngono. Ya, Pit. Kelakuane Ibu ning jaba. Kaya ngono kuwi. Bok. Heh? Anu sing awi ndang dibarne iki. Lah ngopo? Guluku bosok kali ya. Lah wong kowe ya angel kok dikandani kok. Dadi ngene lho. Dadi patuladan ki sing apik ki Mas. Heeh. Keten iki ben ngerti kehidupan dalam berumah tangga bermasyarakat itu seperti apa. Ngono lho. Sarunge cah nom. Nah. Kowe ngawur.
Ndi kuwi mau sing duwe aku ndi? Kuwi sarung iki. Sing duwe sarung ndi? Kuwi lho. Yo kekno kono. Heeh. Gawe tok ki nyambut gawe rawe royalti. Ah ya. Diselingi Mas. Sik Pak. Nah, tetembangan. Nah. Kaya ngapa? Sik Pak Rin duduk. Iya no dinge kerja e. Ngono kuwi tanpa kuwi menunjang dekor ya apa ya nutut masa Pak. 50 topi. Heh? 50 Topi. Cene to? Wis. Hmm. Tapi sapa iki? Ndi? Ya. Wah, masalah. Nah kuwi. Sik, Mas. Napa? Kurang siji. Pripun? Sampeyan iki mu sakjroning ngenekake drama iki kan ana iringan. Loh, pinjam properti kula sewani, Pak. Nggih, Pak. Wong nggih nyambut gawe kok. Ya gone nabuh, ora ketang 100 tinggali. Loh, lah kuwi nggo tabuh. Nah, sewan tabuh. Tabuh iki. Sik go tabuh iki. Wah, Nah, tas. kowe iki yo nyewa tas barang nyapo kowe iki. Kowe kanca lho, Bos. Biyen jaman nom kanca ngene lho kowe. Iya, Bos, ya, Bos, ya. Iya, Bos. Anu 50 Mas, 50. Ya, aku gembos ya giting. Ya. Enek. Sik. Mik. Non? Mik. Eh? Go mik ra sampean. Boten. Niki wae pas boten beto. 100. 100 mik. Mix 100. Anu cicilan 50 sing sing 50 niku. Ini mikir. Kalau Ning anu mixer kae kene. wah, masalah. Anu tanggapan bengi iki ngedeni wong. Iki nek cara dagelan liyane dhewe bosok tenan. Wis tenan domong. Boleh. Yo, ngadeg sinden telu. Mbak Mita, Mbak Kiki karo Mbak Widya. Nah. Mbak Kiki karo Mbak Widya. Wis Mbak Widya melu neh iki. Oh, rombongan anyar ning lawas. Melu neh lho. Oh, lah kok manten anyar. iya. Kowe ngerti to nek lawas ki apa nek anyar apa? Lek lawas ki salam. Nek anyar Yo diem. Sik tegese. Lek lawas ki salep. Dadi kental. Nah. Tapi lek anyar ku yo diem ki encer. Ngoten lho, Bos. Tegese encer rezekine gitu lho. Iya. Ngerti kan, Dok? Seperti Mbak Mita, Mbak Diah, Mbak sapa iki? Mbak Widya. Yuk, kaya ngapa? Sudah tanggapan kita lali harus dijene. Karo Mbak Kiki, papat pisan. Ditekoni dhisik. kowe pilih endi bocah papat padha ayu kabeh. Ayo. Aku pilih Kiki mergo bocah yo gemati. Wah. Kowe milih jenenge Kiki bocahe ayu tur merak ati. Ya. Yo pancen Mbak Kiki itu memang jantung hati. Wah. Asik. Nanging sing siji iki jenengmu sapa to, Nduk? Yen ditakoni jenenge Mita. Memang sinden Mita, ini sinden dambaan saya. Iya. Wah. Apa kamu bangga bisa duduk selalu berdua? Kalau nikah dengan saya yakin keluarga akan bahagia. Alhamdulillah. Ya, kene sita sapa ki jenenge iki? Sinden baru. Sinden baru. Kalau yang satu ini kalau dilihat badannya kuru. Guru. Iki piye iki? Kuru ayo. Memang badannya kuru, ini memang dambaanku. Iya. Ini dengan kamu insya Allah bisa menyatu. Bisa menyatu saben bengi kita terus turu.
Bubuk. Bahaya iki. Ya tidur lah, tidur bersama. Yen sing siji iki. Pemripatmu gila kaya kucing. Ya iso ra. Yen sing siji iki rada gedhi ya rada semok. Semok, mok. Mok. Kok angel iki. Ayo, wong sak temune. Aku yo mikir ya. Ayo, gajah. Ora semok padha semoke ning rada serupa tak sama. Nanging yang siji iki bokonge semok tur rada nyedit. Gantine. Senajan bocahe ayu tak delok cah iki ora medit. Najan ora medit yen disawang ya rada irit. Rada irit. Nanging bocah iki ketoke kendel tapi wedi karo demit. Ape lho awakmu wis ape. Iki mau Widya, kayak Kiki. Widya, Nadia. Widya. Nadia. Terus iki Mita, terus iki Kiki lah. Iki anu Mas Minto. Dadi ngono. Ora sambok eloke. Lali janjine. Yo, kaya ngapa? Dados. Yo. Tublak. Wah. Bos. Sampean ki komposisi gerakan ditata to. Mas Minto itu selalu menetapkan to. Nek wis kendang muni gamelan bareng serentak. Glok ding tak enteng tak enteng. Ngale, tak warai. Jangan ngele. Jajal, ngono. Aku. Ya. Ayo Jajal piye? Kowe ngarep pemberi? Aku ngarep. Lho, ayo. Ya. Ayo Jajal. Mubeng rene lho. Oh mubeng to. Lah ngono Jajali. Ayo. Lakone. Kok ngono? Oke, ya. Sik. Kok kene. Oke. Sinjane kon. Kene. Sing ngarep sapa kene? Rene. Sing ngarep awak. Wis sudah tanggapan kabeh dikopok iki. Ora. Kene lho. Rene kabeh. Kene, Kiki ngarep. Jogete ngono kuwi, Mas. Nggih, Pak. Tadi Joget apa iku? menika joget bebek arep ngendok ngoten niku. Duk, Napa, Pak? mentok dobol. Ngendok double. Asik. Ayo. Sik, bareng. Jiro, lu, yo. Putar. Hop. Bokonge Kiki hebat. Apa, Pak? Bokonge Kiki ngene. Pak, kita sapi pokoknya bojoku, Pak. Kita. Alah bokonge bojomu koreng tok ngono. Loh, berarti urut delok lho. Pas adus didasteri transparan ngono. Heeh. Kowe tok, Pak. Koreng tok. Koreng tok. Ngono kok yo doyan lho. Enak ya, Pak. Ayo, ya. Yo. Ya. Sembah nuwun terima kasih tembang lali janjine sampun katur. Kula niku ibaratnya dadi dalu niku dadi maklar, Pak. Heeh. Dadi kula iki asal maneh saking Kakung Windu. Dibablaske tembange nggih, Mas. Siap. Ya, satu tembang. Kudu dibablasne, Pak. Iya. Menika seokeh niki. Emane. Gorengane dhewe. Meet in Sekar Gadung. Nggih. Wah, cocok. Tembange sing ngaturke Mas Gembos karo Mbak Lilis Karnali. Anu nyun pangapunten Pak Minto. Heeh. Sadèrèngipun tembang menika dipun lajengaken menika nyun sewu izin sekedap nyun pangapunten. Iya. Wonten kupat luar sekedap. Wah, iya, nggih. iya. Nggih, monggo lanipun Bapak Haji katur Imam minggah Sapi. dateng Sasono. Kasuwun tindak wonten Katuran ing Bu Hajah. Pawian Agung kalian baca monggo. Tutuk. Selamat Mas. Pak Haji.
Monggo. Alhamdulillah. Dap Mas Minto nggih. Nggih. Pancen keluarga besar. Monggo. Monggo, Bu. Monggo. Monggo. Lho, oh senes dan iki. Oh tak kira. Wong delok ora mbok unggah ngene. Tak kira wong delok lah melu ning burine iso. Nggih. Yen pangapunten nggih Pak Minto nggih sedap nggih Nggih. Pak Minto nggih. Menika Monggo. nggih Bapak Haji badhe nglari ujar ing dalu menika. Nggih. Ujaripun menapa anu Pak Haji? Gegayuhan ingkang sampun dipun asta rumiyin. Monggo. Niatipun anu kula gadah Ujar. ujar ta uni Nggih. menawi anak kula lanang sudah nikah Amin. kula gantung gong alias nanggap wayang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi luar Kedap, tempat kedap. luar ibu minangka sarana. Nggih, monggo Bapak. Kula kinten sakmonten. Ngoten Matur nggih. nuwun. Panuwun Pak Haji, mugi-mugi cinatet ngamal jariah panjenengan kasembadan panjang kahipun ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala sineksenan dalu menika panjenengan ngluwari ujar. Ngoten. Mugi sak sampunipun rinuwaran Nggih. mboten wonten danyang nagih utang wali nagih janji. Dipun asta Pak Haji. Pak Imam. Iki. Menika mangke kedap-kedap. Mas Minto ingkang langkung sepuh Mas, Nggih, panjenengan yo, langkung Mas. Anu. Doa Mas. Rama Minto monggo. Ingkang baku pangajabipun Pak Haji Imam Syafi'i dalu menika sampun kasembatan luaripun. Nggih. Nggih. Nyuwun tulung dipun sekseni ingkang sami rawuh sarana kupat luar menika mugi kemawon menapa ingkang dados niat hajatipun anggenipun nadar saged luar dalu menika. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Nuwun Pak Haji. Nggih, sembah nuwun Bapak Haji. Nggih. Matur nuwun. Anu menika ingkang temanten ninggal menika nggih. Pak Haji nggih. Terima kasih. Pak Haji menika ingkang dijawaban ingkang putra menika Pak Haji nggih. Oh, amin. Mugi-mugi Ya, Nduk, Lis, kaya apa? Ngadeka karo Mas Gembos. Ya. Lagu gorengan anyar judule Mongkrang Mangkring. Wonten nggih. Wah, wonten. Ingkang repto Ha, Mas Minto. nggih. Niki tanpa musik gamelan mawon riyin ya, kaya ngapa? Yuk, kaya ngapa? Mongkrang Mangkring dados. Cik. Mas Gembos, Piye wong ayu? sing nyambut gawe. Mbokne piye karepmu? Piye to, Mas? Saben dina kok mung ngajak patu. Ngete kowe jo mentang-mentang tak rasake wong lanang. Pak Piye, no? Jarunte ati. Iya, wong ayu. Aku nasu isih nyawang gawemu. Dadi wong lanang kowe bayar rumangsa. Piye carane nyukupi kula warga? Mengko dhisik kowe aja rewet wae. Piye to, Mas? Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senengmu duit. Tanpa duit lambemu kena dikungkit. Saben-saben Yo. Eman bu sayang kowe kok eling.
njur kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pakne, nek ngono yen ana duit tak lagi. Saben dina kok mong ngajak padu, asil gede kowe jo mentang-mentang tak rasake ra ngajeng wong piye wong ayu iya iya Aku nesuri kawan gawemu dadi wong lanang bayar rumangsa carane nyukupi kula warga Yo ye. mengko dhisik kowe aja cerewet wae. Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senenge duit. Tanpa duit lambemu kena diukur. saben-saben Yo Bas, kuwi apa bener? Lek wancit turu kuwi ndak diwehi nesu ki apa bener? nesu. Sebabe sikil tak gawe ndas, ndas tak gawe sikil. Lah wong kuwi mung klumbrak-klumbruk apa-apa kok nyepaki kok sikil nggo ndas. Maksudku kuwi wis dadi bojoku. Kudu apa sing tak jaluk kudu manut. Lah tapi kowe iki gur mongkrang-mangkreng lho Mas, kok penak men dadi wong lanang kok arek gur mongkrang-mangkreng. Kuwi wis kewajibanmu. Lah tapi gula rumangsamu ora tuku, kopi ora tuku. Geger. Piye Mas? Mangkring ra tau ngewe duitnya. Ngono ki lho. Ngene iki lho, sawangan. Sawangan. Lek ana duit, Ah, mongkrang-mangkreng ora apa-apa, ora ana duit kok mongkrang-mangkreng ya ora sudi aku. Iki ngisin sini. Kurang kurang, Mas, kurang. Mas iki. Eh? Skincare dereng lho Mas. Lah, aku ngene Ya iki. toh, skincare dereng. Terus body lotion ya dereng. Body lotion. Ngono lho Mas. aku wong lanang. Aku wong lanang ora kurang mergo, ora kurang cara. Kuwi ijo. Iki lho abang Sing tak boyo. tekok tak urus. Iya. Kowe iki ora nyambut gawe kok duwe duit kuwi lek mu nyolong nandi? Lho, Lek mundhut nyolong nandi? Kowe mesti bal ngedol TV kowe. Iya, ajake kok. lho, ora ngedol TV bolo. Apa? Lho, Sing betul apa? BPKB. Omongno gembas iki kon ndang ngedum engko kroro ilang. Nah, Penyakit ndang didum. Nah, ngono. Sik to Mas, Nyapa? tak urus ki duit kok ngendi kok oleh atusan-atusan oke nek mu ndongel nandi? Oh, kok dongel piye to? Lah. Bolo ki lek akeh no. Bolo ki lek akeh kanca akeh ki rejeki panggah ngalir. Lah tapi kan kuwi Ini jaluk kok ora Mas Didik? iso. Halo, Bos. Ilingno. Dawa, Kon ndang ngedum iku iso mlebu ning simpenan iki. kowe kowe tatok nguyuh bablas mulih. Nah. Sik tak tekon, kowe Nggih. pengen mangkring ping pira? Sewengi pengen ping pira? Lho, sak sehate awakku. Ping telu? Ping Kene telu. telu ya ping telu. Iya, kene ji. Siji, Oh. loro, telu. Seminggu njaluk ping pira? Sing seminggu aku njaluk kudu ping 7. Ping pitu ya pitu kene gorene. Itu. Penak men. Siji, loro, telu, papat, 5,
Aku iki mbok pangkring ping 4. Aku mangkring awakmu ndek iki. Wah, ya tilis lho ya. Lah kuwi minangka isih seminggu lho. Iya. Lah lek setahun bayangno arep mangkring ping pira tak takon. Alah. Kowe eruh ngunut. Ya. 200 ki sak bire lho, no. Kene tak gawa kabeh wis mangkring-mangkring kok. Sapa sing gelem diangkring Mas Gembes? Gelem? Lah wis dikeki lho, wis dikeki iki lho. Oh, Mbak Punjung. Nduk, sesuk-esuk tagihan mekar. Wong lanang tanggung jawabe kudu menehi. Jalukan sesuk tagihan mekar. Eman. Iya. Eman, tak kekno sik. Eman iki maksudnya tak wene rono lho, eman men lho. Lah kene ra tau oleh kok. Lah wis disaleh kono ra wani njupuk lho Mas nek nyenggol gandule piye? Nyo jipun. Gak sudi. Lho gauri lho iki mrang-mrang kok. Nek kembange kok konane. Ayo, lek wani sipuken. Ayo larase. Eman Bu sayang, kowe kudu eling. Jur kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pakne sarene aku mau ya wis mbok wene blanja. Iya. Ya Pakne. Heeh. Ana duit tak Hey, ho! Lakune Mas Gembos saya enteng. Enteng lho nek iki lho. Sampai ceblok ya berat. Aja sampai ceblok. Nek Widya ya bablas iki. Gembos iki ngerti tanggapan terakhir ya bengi kita. Sesuk ning Malang. Wis entek Dek. Sesuk Malang. Loro. Disawang ngono. Dibablaske Mas Didik tembange pundutan saka Bapak Imam Sapi. Bapak Naryo. Oh, ngoten. Ngersake lungiting asmara. Mbak Luki Kondere. karo Mbak Punjung. Nah, kaya ngapa? Yuk diaturke, Co. Musisi. Dados. Sembah nuwun. Muga-muga barokah sedaya nggih. Nggih. Mas Gatot makasih. Ya Mas Gatot ki yayine ya yayi sing loyal, sing blobo. Open Ijing. karo sedulur karo kanca. Insyaallah sedaya menika gumantung saking niat lan kajatipun. Nggih. Nek wis niate apik insyaallah piwalese nggih bakal apik. Amin. Tekone menika dum-dum duit insyaallah sok uripe mesti dipenakne karo duit.
Menika wonten pundutan Nggih. Mas Didik saking Mas Tulkiem, Siap, siap. Mas Gawer. Oh, niku. Pundutanipun Nirmala, jangan tunggu lama-lama, bajing loncat, ugi tembang bojo loro. Nggih pun derek jenengan Mas. Menika ugi saking panjenenganipun Bapak grup guyub rukun Desa Pule. Menika nyuwun tembang Blitar Banyuwangi. Menika saking Bapak RT 01 RW 04 Dusun Pule Selatan. Nyuwun gending cewek gaul karo kacu-kacu saking Pak Bejo. Nggih, pun derek jenengan ingkang wigati, pokoke rigitaning dalu menika mugi-mugi saged dados wayangan ingkang menghibur sedaya warga masyarakat sedaya. Nggih. Loh, Mas Minto itu penake ngene. Iya, iya. Dagelan diparingi nggen, lagu paringi nggen, lakon ya tetep paringi nggen. Ah. Apa meneh sedaya maneh iki ulane poso. Nggih. Bar iki ya poso. Ya. Dadi muga-muga wae kabeh ya kadang-kadang hiburan ya kadang-kadang Amin, ibadah. amin. Nggih. Menika taksih wonten saking Mbah Lurah Codot. Nggih, nggih. Wilujeng dalu ki minta menika dalam saking tlatah Grobogan, Kecamatan Ngaringan, desanipun Bandung Sari. Kula Mbah Lurah Jailani, bapakipun Lurah Codot. Wah, Jawa Tengah. Dalam menika dalam nderek wungon lan pajenengan ugi pinaringan kesehatan panjenengan. Mugi pinaringan kesehatan. Amin, amin, amin. Nah, amin. Mas Didik, Oh. panjenengan duet kalih Mbak Oke. Sulis Eva. Siap, siap. Nah, coba. Loh, kula nek ki malah mboten saged lho, Pak. Mboten monggo sanesipun. Siap, siap, siap. Nduk, Sulis ngadeg kok, Nak, kancanono Mas Jog Didik, Mas Jog Duduk. Kanca-kanca Sekar Gadung berpacu dalam melodi. Perawan Kalimantan. Oke, siap. Wis kene. Ya. Nggih, ya. Tak spesial ki karo dulurku lanang kuwi. Ah, Jan ayem gembas. Guys, moga-moga barokai. Bar iki Mas Garot iki paham lho. Bar iki poso sing mati prei disangoni. Mas nek poso jenengan punten dalem. Nggih. Ndang dolan ning niku nggih jujuk. kuwi mau yo paring dawuh, Mas. Nggih, nggih. Kiai Parungsari sesuk sik nderekke ning Malang. Oh, teng Malang. Sumber asli sumber Manjing Amin, Wetan. amin, amin. Nggih, nggih, amin wis. Wis donga dinunga nggih Pak nggih. Nggih. Tembange? Tembangnya? Kula damelke tembang sing kepenak men Pak. Napa? Perawan Kalimantan mawon. Perawan. Nduk. Kowe perawan Kalimantan apa do? Hah? Lis, makasih ya Lis. Iya, Pokoknya akhirnya lagu ini terakhir kudu rak. Rah, aku ki iso anu kok melihat situasi kok. Nah, Ngono. situasi dan kondisi. Jane ya kisinan jan. Iya. Wah Mas Minto ki lunak kok penak. Hah? Lunak. Lunak niku kepenak ngoten lho, ora Oh. Tak atos. kaya daging berarti presto. Ora atos Ah, banget. Mas, sing- ginaken wedal nggih. Mergo niki lak jenengan campur sari ini lak wah luar biasa. Iki gandeng wonten dalam Bapak Haji, Iki, iki. tembang yang bernapas Religi. agamis Iki religi. dadi awake dhewe iku ora sinau makrifate tok ning syariate Syariate ya digunakake. Nah, ngoten nggih, Ya. nggih, siap. Dibawani Nggih. sangka piantun kakung Mas Linggar. Linggar Oh, siap, siap. Kepeling. Kene. Coba. Linggar. Linggar. Makanya bar Mas Linggar langsung engko urut langsung menjudi. Monggo Mas Iya. Linggar. Wasi, terakhir Mas Bo. Linggar. Wasi, todi. Ayo. Linggar. Kaya Mas Darwaji. Rukun Islam. Sik, kalusen. Anu miki Sing pas rada ngono. gagah sithik. Nah, Rukun Islam. Lah Ya. iso jiplak iki. Sing rada bantas sithik. Anu Gar. Rukun Islam kang lima puniki Jangkek Mas Giarto. katindak nomring para sesama Jan kaya Giarto. Nggih. Giarto. Yen kula kulungan kok iki kaya taslim. aja nganti ditinggalne Kaya Mas Waluyo. Intine. Mboten sak kemrungsung to Mas Anggar. Santai wae, santai wae coba. Kalih ngentekke jam lho tadi. Tapi lah Mboten sak kesusu santai nggih to Mas Tito. santai wae. Kaya kesusu diuber sapa. rukun Islam puniku Kira-kira pas rukun Islam puniku iki soalnya kaya Mas Min Boy, Mas Min Boy.
sahadate sahadate coba sahadate Maksudnya Mas Minto ki rada no luk Nah. kok ya no. Nggih to Mas? Heeh. Sahadate ngono ya Sah. Suaramu kayak Pak Jakun iki mau. Aku nek kemokon nirok wis apa oke ae. Ayo. Jakun enek. sahadate Sek. Gandeng awakmu ra iso nirone nyo 50. zakat no Pokoke anggere iso ora pokoke aja nganti bener kudu kleru. Kleru bayaran. Pak Winto iki malah kleru malah bayaran. sahadate terus ke Kang Angka kangangka siji Pak Minto izin Pak Minto nggih. Hmm. Gantian nanti kula iki ben ora mesake lingkar. Ganti sebelah Kang duluan lagi. Pak Sedot. Bawa kontenan. Kang Angka loro salat oh iku apik kang angka loro salat Oke. Iso. Ganti. Pak Sentot. Ganti. Mas Yudi. Ngoten lho. Ayo. Ayo, Kak. ayo diurut iki. Pancen kudu diratani. Iki digo tambah kangen sok ben iki dulu kasih adik iki spray poso kaya. Gue tambah kangen. justru salah 50 Malah salah saya. Salah sik niku ndi. Ayo, Pak Mas Yudi. Ya, wong iki enek bose ning kene ngono. Kalau Yudi kae. Mas Yudi. Kayak kudu iki gue tambah kangen. Ya. Loh, Kak Mas Yudi. Jenengan. Iso. Ora iso mbok peksa, wis ben ngono ya, penting bayaran. suara putri Bawa. gawan saka omah Sinten, Bos? Busri. Busri. Ah. Ya kene. yo Bu. Jenengan nganti bener. Tambahno tekku. Busri. Satu sik kene. Loh, Gampang. kula niku nyapet to. Kula niku lek kalih jenengane panggah kula wae, Busri. Enggak. Nah. Boleh kan jenengan niku Pak Minto kok tambah 1 second lho Pak Minto. Kang angka loro salat terus dene kang mikir dipepetke Ngene iki kok mulih ya. Mulih ngono ngene. Sare bebarengan ya. Iya. Suaramu sik enak lho, Bu. Terus Sesuk aja ngono. bar ngono sesuk esuk mesti mangkring. layakno dek ngisu aku ndayone kono, aku wis keramas. Kok gayane. mikir dipepetke kaya mik Ramadan nindakno poso. bagus Kapapat jagat ping 5 ibadah haji. wah tenan sesuk tekan omah tak keloni pokoke Aku melu, Pak. Melu. oleh 100 Lho nek ndi, Bud? Dit kurang nek. Apa sik kurang jane iki? Mboten kurang, Pak. Nek ndi to, Pak? Gus aja tutuk nenek tulit adet isin-isin Rukun Islam sampurna. Kon, gangsar, Bu, gangsar. Ya. Ibuke wis iso nembang kok nganti anake ra iso nembang. kuwi biyen yo sindian lho saiki to dadi ketua muslimat Alah, ketua muslimat. Ketua majelis Kidung Sekar Gadung. nah Arep muni Kidung Manggala. Arep muni Kidung Manggala ngono to kowe. Sekar Gadung. Kowe arep muni Kidung Manggala kok ngerti nek yogane nek sing melu kene kowe.
Pepeling konjuk Bapak Haji Imam Syafi'i dados ya. Ayo dok, ini dok. Yang ini. Yo. Ayolah. Ayolah. Melur sempu Ugi Mas Sunarto Sragen Mas Sudari dan Kon Limas Pakis Rejo Rejo Tangan Ugi Mas Yitno saking Kayen Kidul nyimak Mbah Minto. Hidup dengan ilmu, piye Mas Lidik? Kita hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan lebih barokah dan terarah. Milanipun tembangipun religi. Iki mula kula panjenengan menika nun sewu berbagi kebahagiaan aja nganti waleh. Mergo awake dhewe diweni bagian kuwi tekone ya saka dhuwur saka awake dhewe ya dindumne karo sak padaning liya. Betul. Niki masih satu tembang siap, religi siap, Mas siap. Salam Kerong. Salam Rahayu nggih. Nggih.
Salam kerang Dek Lis sapa Mbak Lilis, Mbak Punjung, Mbak Sulis karo Mbak Luki. Heeh. Iki tetep dengan nuansa agamis. Leres. Ngeten, kedahipun ngoten Mas. Kados penyeimbang Mas. Betul. Penyeimbang. Hidup tanpa agama nggih awake dhewe ora ndek pondasi. Betul. Agama yang tidak berbudaya yo tanpa pondasi. Iya. Mula agama dan budaya bisa seleras, insya Allah bisa menjunjung tinggi NKRI. Nah, lumrahe umarok karo ulama kudu dadi siji. Tunggal nggih. Yo, salam kerong to, musisi. Yuk, oke. langsung Ibu dados. Yo, hayang apa? Komplit sak gamelane. Heeh. Duh angin debaki salam kerang dewa durang salam Rama benebu Tugende Haretan sadeje Iya. Sekar Gadung Indonesia. Kita goyang bareng-bareng Jo. Papi Pino, selamat malam. Asik. Mulai Ngadat Kediri, selamat malam. Salam kerang
Sekam mengaduk. Enak nih. Iya. Matur sembah nuwun, Matur terima sembah kasih, nuwun. terima kasih, Tembang terima kasih. tradisi sampun kathah. Nggih Mas, nggih Mas. Nggih, sampun kathah tembang-tembang kang sampun kathah.